Pepanggihan malih kaliyan kula Arum Novalia Nuryanti wonten ing Ngapats. Hotel Syariah Solo menika minangka salah satunggaling hotel ingkang mapan wonten ing Dalan Adi Sucipto Nomer 57 Solo. Hotel menika sampun ngadeg wiwit taun 2013. Ing hotel menika benten desainipun kaliyan hotel sanesipun. Menika panuturan saking manajer Hotel Syariah Solo. Dipun wiwiti saking ajeng, Hotel Syariah Solo punika ketingal benten kalian hotel-hotel sanesipun. Saged dipun tingali, Hotel Syariah Solo punika ketingal langkung teng Semaken. Dene hotel lebih saged dipun tingali, lobinipun ketingal langkung estetis. Banjur mingser wonten sebelah lobi wonten resto anggenipun nata daharan gampelaken ingkang rawuh. Langkung gampil anggenipun mendhet daharan. Ing Hotel Syariah Solo punika nggadahi fasilitas sanesipun kadosta kamar ingkang kathah, wonten lift ingkang cacahipun nyekapi kagem kabetahan ingkang rawuh, wonten malih toilet umum lan musola ingkang resik lan sae, lan ugi ballroom ingkang wiyar. Saged dipun agem kagiatan tiyang kathah. Ingkang paling ketingal inggih punika wontenipun ornamen-ornamen ingkang asipat Islami. Sedaya kala wau dipun wontenaken lan dipun jangkepi minangka satunggaling komitmen saking Hotel Syariah Solo kagem sedaya ingkang rawuh.